Tara udan deres tenan. Pol deres edane ya Allah. Pakai opo kayak gitu dan kayak peh dan pol terus banjir-banjiran. Wah, ini meledak kayak ini. Terus. Ini rumah kabeh. Terus deh. Sopo kae. Wah. Dan surut pol. Itu udah. Meledak kok. Banjir bandang. Nek sponsor lah sanu. Itu nekat. 2 juta. Apa? Aduh, cepol. Dan angin itu adus banyu udan itu gak aman. Aduh, bolong. Lu mau dapet nggak lu? Atuhnya gujukan kono lho Tit, penak Tit. Adus. Aman. Etane gojokan yo, enak lah. Era. Ujo. Wah, jan banjir. Waduh, habis ngelengo. Sabun. Bintang salen no, patisen no. Wah, terangnya opo yo? Nanti? Dan tarik udan angin no. Belayu kok kuning emper. Kayak kados ramari-mari ya. Awakmu loh. Bintang salen. Udah salin. Wah, enak yo. Ajake ra terang ya. Belum terang tengah wengi. Dele. Nek kopi? Teh. Teh, gula. Nggih, teh. Nang, kayak gini. Nggih, teh enak deh nih, teh hangat.
banyu saya kami. Oh, kalau cedek geni adem-adem enak. Oh, Ya, iya. Nama. Dit. Enggak boleh dulu. Enggak boleh. Cedek geni sik, Dit. Pan ra cak Ditnya. Hah? Pan ra. Wan. Peteng iki bola, muga bengi. Bengi. Oke. Pan ra, Dit. Karena ada berkat ya no di Salini. Salini ini. Ayo. Nampaknya di sopo. Menunggu dari kebanyakan lapangan. Bah, Aku ini kumpulan ini. bah. Kira-kira aku sing Meralah Dit. bisa mah ujug-ujug sarungan tok lah dimakan awet tolan iki. Yen ora nek kumbalan garing kok. Terus? Wangi to isi iki. Gendeng ya. Sayang. Nanti supaya banyu Dit. Klak matine ya. Ora panas iki. Digodhongi banyu sana. Princes ya kudu masuk angin kok. Coba. Princes. Kene teh hangat kan mari kan. Kembung nih. Yen wis tak bukoke wujud tali. Sak kontangi. Tak apa Sak ngisorane, sak jerone. Sekarang iki banyu tok apa iso ya? Iki banyu adem apa iso anu? Bung amalan. Ginting sik bola. Wah, Oh, udah jalan anu ambil. sak linting. Ora enak iki gintingan dulu. Aku senaman ora ginting teh lho. Heeh. Anu ginting teh. Kalemnya apa, Dit? Kok kaleme? Nang ora iki ada dulu. Hah? Ora. Tongkene aku. Oh. Sudah tak hapus ya. Jak ngelak, jak terus kene. Betul. Kapan? Betul. Gintingan iki. Gak gelem kok. Nyawa. Ya bunga amal apa ning cokoti no. Ora. Agak Enak ya. Kaki karo ngelinting. Ya, Kayak zaman biyen ya. Sudah masak genjer deh. Hah? Sudah masak genjer ya. Ora perso. Nganu. Enak tanah genjer ya. enak ta? Enak. Kok dine mendhi. Eseng-eseng. Iya, gendeng mendhi. Wis padha kok gone lho. Ajak golek ra gelem mesti nek mendhi. Enak deh. Ono Enak tapi. makan to ini.
Sesuk itu dan adem kok. Udan ya. Oh ya. Apa tit? Opo? Cetek geni bola. Kayak zaman biyen titit. Kayak zaman biyen. Ya. So. Kuwi kok kirekmu biyen kae lho. Ta ibumu barang lho. Kuwi tau duwe to biyen. Rupane lho ki. Menang. Mbus apa ya? Tahu yo dia. Mereke kucing. Sing jenenge aku ya. Sing apik. Mari kabeh do meri ngono ya. Oh, tak jenenge Mary. Lah apik kok pertama duwe kok kucing neko. Bagong. Iya kayak yo. Kucingnya? Heeh. Mbok nanti. Dadi akeh ta kuwi ya. Nah, tawar enak tuh. Nek pijus mana kuwi? Nek pijus. Tas yo. Sitok cukup kok. Nggih 13. Uangnya tapi awak ya. Enak. Mati api. Pantes kok udan-udan cetek geni mambu keluk. Nek keluke pantes. Jadi mau Islam. Iya. Ya, bodo iki sepi. Udan. Udan ya nyebeber. Kira sok umban ya. Setu. Ya Setu yo Jumat ini. Wah, teh. Pas zaman biyen ki yo. Videone burak. Menang masa-masa Anak wedok. Wah, cantik anak wedoknya. Udine pawone kaya magedhek ngono, wah puante. oh iya. Heeh. Ini ra mantes. Oh, tembok. Mulai makro. Jadi gini. Oh, weh. Perkara gas. Iki mergo nek gas apa irit gas?
Ning komenan YouTube paling ngelokne Tito. Ah tak bales ora kena HP iki. Sing ngelokne Clara mah akeh. Oh. Padha ngelok jare ben kualat poso-poso. Tahun jane. Ayo. Tito dilokne monyet tok. Monyet. Oh. Enak sing ngelokne awak tak bales ora kena HP iki error. Kono mandak sak ndure monyet itu. Ngono dijare netizen mah kucingan dhewe. Oh. Penting ade ra Kuwi duwemen. nyelot dodro. Yo malah. Tugel ya. Cimuk nggih sing kelas ya. Sendok ning kelas. Iseng ngono. Nek nduk ndi? Oke. Saya naik gula, ini dasar lagi gula. Apa? Gak tak doyan lagi ya. Demennya teh lawar. Ijek Cek kan itu. sak timbul gula nih. Terus Dus ada. Wah enak ya. Tak kultas sing nek gulane. Caca tak seneng gula. Sing manis iki. Oh, menjaga kencing manis. Stroke, rematik, encok, minta bakul jamu iki. Yo, njero. Lah Clara, come dut. Clara. Dek, njero. Bos bae bos. Mosok? Berarti normal wi. Nek banyu tawa ganti anyar, heh? Po? Wis koyo ngono. Ngono. Lah iki kapan? Dingane. Berarti normal. Ben isuk ning Biasane wong disisaki kene isuk wis nganu. Lu kena kan bunga aku kayak gitu. Wah, enak. Jenu enak itu. Mencegah penyakit. Jeruk Ayo. karena minang. kekalahan